Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada 'alaina bi barakatihi. Nasaluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tas'alan ojo njaluk sira al insana ing menungso. Wa wa hal utawi insan iku wahdawa wa hal utawi insan wahdahu hale wa wa lan hal utawi insan wahdawa le jane insan. Ya, durek niru. Wala tasalan ojo njaluk sira insan ing manungsa wa wale utawi insan iku kainan nasi ing dalem antarane manungsa. Ala qasdin ing atase sejo ayu yen to aweh sapa insan ka ing sira hayaan berwaisil minhum sangkon nas. Fa in fa'alta mongko lamun agawe sira dalika ing mengkono-mengkono antasal insana wa kainan nas. Wa atalan apa sapa insan ka ing sira minal haya krono isin. Walau sa'al talan lamun aweh sirahu walau sa'al lamun jaluk sirahu ing insan wa walau ta insan wa dawal insan iku lam yu'ti ora aweh sapa ka ing sira sayan ing suci-wiji. Faqad qala moko teman-teman dawuh saka Imam Al-Ghazali Imam Ghazali rahimahukum kumlase Ghazali sapa Allah mai mau ta perkara yukhadu kang den ala apa mabil haya iklan sebab isin ala hadzal wajhi ngatasé iki dalan iku layah ilora halal apa malil akhir ikuti kang ngalap fil batini ing dalem batine wa in halasna jan halal akat zahire ing dalem zahire indah wastuduk apa kaul Allah bimaknahu kelawan maknane kaul. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukurillah. Pada pagi yang penuh barokah, pada pagi yang penuh rahmat, Allah Subhanahu wa taala masih memperkenankan kita semua untuk bertemu kembali di aula zikir salat nariyah. Dalam rangka kaji ngaji bareng kitab Nasaihud Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah yang hampir kita selesaikan tentang bab sedekah, tentang bab kefakiran ya. Hampir selesai pada pagi hari ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita di pagi hari ini dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal hasanah kula panjenengan. Benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi dipun terusaken sababiyah ingkang nembe sakit, muga Allah paring sembuh sakite barokah hadir teng pagi hari ini. Ingkang keluarga sakit, mugi-mugi Allah sembuhkan keluargane.
Amin. Susah, muga Allah paring bunga yang ada masalah. Amin. Muga Allah mudahkan masalahnya. Amin, ya Allah. Kalau muka Allah Amin. kuatkan, engkang jomblo, Amin. Allah panggilnya jomblo. Amin. Mungkin menjadi kehamilane. Namanya yang kadang mantu, dan panggil mantu, muka-muka kaparingan mantu yang soleh, solehah, dari kagungan dia, mungkin kita akan bangun gereja yang jaga itu nanti antara wajib ketimbalan Allah, mugi-mugi manggih husnul khotimah. Amin Allahumma Amin. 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 Amin ya rabbal alamin. Jemaah yang dirahmati Allah, kita masuk pada kajian bab kefakiran, bab sedekah. Sudah hampir selesai ini, ternyata tinggal beberapa baris saja. Wala tas'alil insana wa huwa bainan nas ala qasdin ayyutiyaka hayaan minhum. Janganlah kamu meminta kepada seseorang yang seseorang itu ketika berada di depan orang banyak. Ojo njaluk karo wong sing dijaluki iki mang pas ning ngarepe wong akeh. Tujuane sing njaluk iku apa? Tujuane sing njaluk ben diparingi soalé kok lek wonge ra ngei kan izin. Mulane tak jual ae ning depan umum. Niki teng nggone Sunan Cirebon. Itu seperti itu modelnya wong njaluk niku lemburoni sampai ngoten. Lah akhirnya gak izin gak ngei kan. Mergo izin lah timbangane izin tak ngei ke wis. Itu tidak diperbolehkan. Jadi njaluk sing model ngoten niku mboten Pak. Jadi aja sok njaluk ning gone wong sing wong mang kondisi di depan orang banyak. Nah, dia punya tujuan apa? Engko tak jaluk izin kan mesti ngei. Tegete wong akeh kok paling tak yo ngei. Kalau izin ora ngei ndek, ngei lah. Tujuannya untuk seperti itu. Bagaimana hukumnya? Hukumnya secara lahiriah memang halal. Tapi secara batiniah jumuk pemberian itu mang hukumnya haram. Ngeten. Fa'in fa'alta apabila kamu melakukan itu, fa'in fa'alta dari kalau kamu melakukan itu, wa'atoka minal haya, memberi dengan karena malu. Walau sa'altahu wa huwa wahdahu lam yu'tika syai'an. Apabila dia sendirian, maka tidak akan kamu tidak akan dikasih sesuatu apapun. Ngene penak elek sampean njaluk nang gone wong limang di tengah-tengah nang wong belas ora mungkin ngei. Lha wong njaluk iku pinter. Ya. Wong njaluk iku pinter. Carane bendang dinyai lek pun njaluk wong iku tak jaluk ning gone pas kalangan nang arep wong akeh. Apa kinde tokoh gak terus dijaluki wong ning ngarepe wong akeh ora ngei barya imetnya jatuh utawa ketok level ndak penak akhirnya ngei. Nah, apabila ini kau lakukan ketika dia dalam kondisi sendiri di hadapan tidak ada siapapun kok dia meminta kepadanya dan itu tidak akan mungkin diberi, bagaimana atas hukumnya? Bagaimana Imam Ghazali dakwakan bahwa mayukhadhu bil haya ala hadzal wajhi la yakhillu lil akhidhi fil batin. Ngeten sesuatu yang diambil karena pemberiannya karena malu kepada orang lain, menurut kaul di sini tidaklah menjadi sesuatu yang halal, la yakhillu ora halal al-akhidhi fil batin. La yahilu ora halal lil ardi fil batin secara batiniah jumuk iki sing dingae wong lengae tengah wong gimana niku hukume mboten asal aja mbok jumuk ya secara batiniah wa in halalahu fi dhairi
Walaupun secara zahiriyah itu halal, tapi secara batinnya wong sing ngei mergo kepeksa niku wau. Ini kula dijumuk ora oleh ganjaran. Iku lek sampe dijumuk wong sing jumuk barang sing ngoten niku wau dihukumi haram secara batiniyah, secara hakikat itu tidak oleh. Walaupun secara zahiriyah itu boten dosa. Karena wong jaluk pun juga yang gak munggo, umpamane wong jaluk. Jadi kudu iso menempatkan diri dengan baik. Jadi ana wong jaluk di depan umum kok sama tangi terus dijatuh pelite wong kuwi dijaluki ngono kok ora tinggal 500 ya ngalih. Sakjane kan ya ngoten. Bukan 500-nya ya. Jadi ndelalah kok ndek ngei tenan. Lah upama wonge iku mang pas ora ngarep mangkat kok ora ngei, maka apa yang diberikan itu dihukumi haram secara hakiki, walaupun secara batiniah dihukumi halal. Ya halal ngei wong, tapi bisa berwujud haram. Fakondiman lain halas natir halal rumbal dalam berindah kebakaul bimarwang kaul. Wa amma idza utitan ana penalikan den paringi sira sae siji minat dunya sangkon dunya min ghairil masalah dan kaitan pun jaluk. Apabila kamu dikasih sesuatu dari dunia ini dengan tanpa meminta, wala asrafa nafsun ora leluyane awak, fakul mongko ngalapo sira ing fakut mau ngalapo sira ing sek lek sampean ora njaluk kok dingehi tanpa nono aja sampean mbok tolak lamun nampane karo muni barokallah. Jane ora sering njaluk tapi dingehi ngono kuwi kon napa kon memberi napa nggih. Alah Pak Angel ngomong sesuatu ketika Anda tidak minta kemudian diberi sesuatu maka terimalah sesuatu itu. Walam taru wala taru bulan ojo nolak sira ing sak khususan apa maneh idza kunta nalikana nasr tajan kang butuh ilahi maring rasa munafik barang. Apabila Anda dalam kondisi butuh nyiran jaluk tapi ana wong kok ngei wajib kudu apa iki bener dari kiai kula lek sampean tinggal dhuwit wong disangoni wong kang aja sampe mbok tolak ditampani karo bidungakno muga-muga barokah ngono to dengan tatang kita ya enten gitu. Fa iza amma iza utita sya'at dunya min ghairi mas'alati wala asrafa nafsin fakhudhu wala tarudhu kusolidakun tak mutajan tanpa nono lan aja sampai mbok tolak nalikane awakmu pas butuh karo sesuatu itu. Walaka nukud siro antaru dayan tombale akan sang saida alim tarewo siro anna berdua sak temeng dalam nolak apa solahan apa berjang di dinika maring awak dhewe sira. Walaupun menolak itu ada kebaikan untuk derajat keagamaan kamu. Awal bika utawa kanggo hati kamu, tapi saja sampeyan butuh tenan, rasa munafik. Wong awake butuh gayane kok mboten-mboten. Awake luwe kali dahar gayane kok mboten-mboten. Luwe dahar ya ditampani. Ya wong luwe tinggal dahar wong gayane mboten-mboten napa wae atas tu yakin pun marah. Padahal otane kemerucuk dadak muni-muni ngono ndak oleh ngoten niku ndak oleh. Apa jika fa'ama idza arata lampun nalikane ngarepaken siratul jam kenarai pangkat njaluk kenarai njaluk pangkat sumang tasar mongko gumelar
Sumatang sosoi timong konuli gumelar sebutan bagus. Jadi ono sebutan bagus kondang kaya jadi 10 juta lah ditampani. Kalau wong ada 500 juta lah tampani. Kalau wong ngai mobil lah tampani. Jadi di mata manusia orang ini termasuk orang sing duwe jeneng duwe keapian. Wa ayu qala itu dan ucapake apa ana fulanan layak dalujunnya. Wong sing nganu ki lho dinyae wong ora apa. Jadi ketok apik rumangsane iki. Tapi itu mboten ora nek mang dengan kondisi butuh tenan, coba wong esuk pun tampa terus sampai mbok tolak kabeh pemungku. Aja ngono dadi kiai aja ngono. Iya rasa nyai mangke barokah sama kiai ini kan saged. Alasane niku saged mawon. Takbaluran ojo nrimo haram barang haram wala malan nrimo perkara sidal masuk hatun desbardo yuratun kang lahir tukang jelas. Janganlah kamu menerima pemberian itu haram. Janganlah kamu menerima pemberian yang bersifat haram pemberiannya. Atau ada bau-bau syubhat yang jelas. Ketika dipaksa juga nampani, betul betul tampani ya iso. Wa inja itu. Wala ma fi syubhatun dairatun wa inja senajan teko apa haram kain srobi duni masalah lan penjaluk. Walaupun Anda tidak meminta atau ketika ada uang haram yang diberikan padamu, maka tidak usah diterima, itu tidak apa-apa apabila jelas uang orang itu uang yang haram. Wa in ja'aka biduni mas'alatin walaupun datang kepadamu dengan tanpa kau minta. Fa'lam ngerti sirah hadil jumlah ta'ing iki jumlah rasi dan halih kang benar wabillahi taufik wabillahi warahmatullahi taufiq kita pertolongan wa dari Allah iku hasbuna kang nyukupi kita wa ni'mata subhanahu wakilu utawi Allah kang den pasrai ya jadi menerima pemberian orang lain kuwi wajib kok tampa dengan doakan barakallah muga-muga sing nyai barokah sing nyai oleh barokah iki jenenge napa menerima pemberian orang lain ketika tidak meminta kok nyai yo coba to lalu mesakne nggih mesakne won titik wa'lamu lan warosira ma'asira ikhwan he golongane pira-pira dulur ya sara muga-muga gampang kena ing kita sapa Allah wa iyyakum ing sira kabeh lil yusra maring gampang wajani lan mugi-mugi ngedoi wajani lan mugi-mugi wajanabana wajani yasir janabah wa janabalan ngedohaken sapa Allah nang kita al-usra ing angel wa ghafar ngapura sapa Allah maring kita fil akhirat ing dalam akhirat wal aulan utawi kan nanti saya orang ngantuk maring wa'lam ma'asyiral ikhwan yasaranallahu wa iyyakum lil yusra wa janabana usra wa ghafar lana fil akhirah wal aula lan utawi dunya wal ula lan utawi wal aula lan wal fil akhirah wa ghafar ngapura sawan lana maring kita wal ula lan ing dunya karepe Anna sahur Ramadan, nah mungkin membahas dari zakat,
sampai teko sedekah tatawu saiki nerangno bab Ramadan. Ana sahur Ramadan sak temene wulan Ramadan iku syahrun wulan azimul qadri kang agung derajate. Wal manzilah dilan tegese derajat indallah mungguwi Allah. Wa inda rasulilan mungguwi utusane Allah wa huwa utawi syahrul Ramadan iku sayyidus syuhur gustine pira-pira sasi. Farada mardake sapa Allah siyama ing masani syuhur. Alal muslimin wajib ing atas setiap orang Islam. Wa katabalan majibake sapa Allah ing wa katabalan majibake sapa Allah ing Ramadan wa katabalan majibake sapa Allah ing Ramadan alaihi wasalladzina majibake poso kala mengkoda Allah taala ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dengan berdasar dawuhipun Allah ayat yang sampun bawa seprawau. Bahwa Ramadan itu bulan yang penuh keagungan derajatnya untuk Allah Rabbul Besar. Ramadan itu disebut dengan rajanya bulan yang itu Allah mewajibkan puasa kepada hambanya yang Islam. Allah berpuasa kepada hambanya Islam sebagaimana Allah mengatakan dalam Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dasare ibadah posone wajib, termasuk kalau sama didhawuhi wajib poso dengan ayat tersebut. Wa filan iku ing dalam Ramadan a'ni negara a'ni negara sesapa ing sesar Ramadan ing dalam Ramadan dalam nurunake sapa Allah awal kitab ing kitabe bundiau anzala nurunake sapa Allah kitab tapi Allah wa ja'alan dadake sapa Allah min layali sangka wengine min layalihi saking bengine Allah sampai Ramadan didadekaken Lailatul Qadri ing bengi Lailatul Qadar. Alatikan ya Lailatul Qadar iku khairun libagus min alfi syahrin timbang 1000 wulan. Terus ngeten nggih. Di dalam Ramadan itu Allah telah menurunkan Al-Qur'an dan Allah menurunkan kitab-kitabnya. Dan Allah jadikan malam Ramadan itu sebagai Lailatul Qadar. Yang lalu Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Berapa 1000 bulan itu? Wal alfu syahrin lan utawi 1000 wulan iku aksaru luwih akeh min salasin katimbang 3 wa samana 80 apane sanatan taune. Ya. Dijelaskan berapa sih Lailatul Qadar 1 bulan itu. Lailatul Qadar yang diturunkan di bulan Ramadan itu. Terus Lailatul Qadar itu apa? Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Nah, 1000 bulan itu lebih banyak daripada 83 tahun. Jadi 1000 bulan itu lebih akeh tinimbang 83 tahun. Fata'ammal mongko angen-angen sira hisab dalika ing hitungane mengkono-mengkono al-fasahrin.
Jadi kula jenengan didudono karek ngitung terus sampean satu saulane pira, pokoknya melebihi dari 83 tahun. Fata amal hisab dzalika. Ngen-ngenan hitungane ngamal sensasi sing 1000 niku wau. Wa tafakkar fi nafsika lan dalam atimu, dalam awak dhewe sira ayu lailatan tawi dindi wengi hadhihi lati kang iki wengi alati kang sorot dadi apa lail indallah ga Allah dadi iku khairan bagus au bila kalau utama min hadhil muddati katimbang iki mongso atau wilati kang dawa. Sebagaimana taruh syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Syahrul Ramadan utawi Ramadan iku alladzi wulan anzala kang nurunake sapa Allah al-lailatan dalam iki wengi di fi ing dalem Ramadan Al-Qur'ana wa anzala nurunake fi ing dalam Ramadan wa unzilan tenturake kan dalam Ramadan apa Al-Qur'an dan hadir dadi linnas maring manungsa. Wabayina tadi pembeda penal huda sangka pitutur wal furqana dadi pemisah dadi pemisah summa qala mau dawuh sapa Allah inna anzalna al-lailatul qadri ing dalem wengine lailatul qadar. Sekarang kita bahas Ramadan bahwa wahai golongannya saudara-saudaraku, mudah-mudahan Allah memudahkan kita, mudahkan kalian pada sebuah kemudahan. Mudah-mudahan Allah menjauhkan kita dari kekangelan, dari rekoso, dan Allah ngapura kepada kita di akhirat khususnya dan di dunia. Kenapa? Syahrul Ramadan sesungguhnya bulan yang sangat agung derajatnya, sangat besar derajatnya di sisi Allah dan di sisi Rasulnya. Maka Ramadan disebut dengan Sayyidus Suhur mergo saking mulyane. Ramadan disebut sebagai apa? Sayyidus Suhur, gustine pira-pira sasi. Kenapa diartikan ora ana kemuliaan kaya bulan Ramadan? Mulane ana wong kok diparingi menangi Ramadan niku jan wong bejo-bejo. Setelah Ramadan ini bejo, tapi kadang-kadang wong niku biasa bu, rada tertarik lah. Ramadan yo ben kaya yo teko yo ben. Kadang-kadang dihidupkannya tahun awal sampai mencintai Ramadan itu nikmat yang luar biasa. Mulane kon syukur tenan ora ana kelebihan ibadah kaya sakjroning bulan Ramadan. Mulane wong-wong sing diparingi saged menang Ramadan niku kon bersyukur. Min hadil muta'atabilah qala ta'ala syahr Ramadan di unzila fihil Quran. Ya, ayat Allah sudah menerangkan bahwa syahr Ramadan atau Ramadan tidak unzila dan turunake Ramadan apa Al-Quran dan halih dari pitutur linnas wal manusia. Wa bainatan di menjelas minal huda suatu petunjuk wal furqan di memisah antara halal dan haram. Bismillahirrahmanirrahim. Bima termasuk dawu malih nggih, termasuk dawu malih sapa Allah, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Sesungguhnya aku telah menurunkan Al-Quran di dalam malam Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Wa ma utawi apa iku adraka ma adraka mujudake to nggih. Adraka nemokake
Wa ma kaya kuwi kan nemokake mak ing perkara Lailatul Qadri Lailatul Qadar as-surata ing surah ila asuran untuk surat ila akhir sampai akhir surat. Tegese maca inna anzalna Lailatul Qadar sampai teko entek. Fa'arafna mongko meruhaken sapa ingsun Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah ku anzalan nur Allah Al-Qur'an fi Ramadan ing dalem bulan Ramadan. Suma innahu wa Allah ku anzalan nur subhanahu yang Al-Qur'an fi Lailatul Qadar minu sang Ramadan ala khususna luwe wa hadal ingzalan lan tawi kitu menurunake utawi kitu murune ngaten ya hadal inzal tawi kitu murune Al-Qur'an iku minallah sallallahu mahfud min lahil mahfudi sallallahu mahfud ila Baitul Izzah maring Baitul Izzah. Baitul Izzah niku seperti yang sama dunia sul mawaqi'un nujum pertemuan Baitul Izzah. Minas sama dunia sange langit dunia. Nazala tumurun apa Al-Qur'an jumlatan kang gemblengan wahidatan kang siji minal lauhi saking Loh mahfud minal lauhi saking loh mahfud minal lauhil mahfud di salamat pada izam sama yang zina zalal kelan jumlatan wahidul malauhi ila Baitul Izzah. Dan ini nerangaken Ramadan dikatakan bulan yang mulia karena turunnya Al-Quran pun di bulan Ramadan. Turunnya Al-Quran pun tetap bulan Ramadan menjadi sesuatu yang istimewa. Ramadan itu dibanding bulan-bulan yang lain. Karena jarani ini Sayyidus Suhur. Diturunkan dari mana? Dari Allah datang Loh Mahfud, ya Loh Mahfud. Lah Loh Mahfud medun nggone Baitul Izzah itu juga gemblengan. Ya sampun wujud sampun terselesaikan. Kemudian dari Loh Mahfud mandap wonten Baitul Izzah. Nah, teng Baitul Izzah niku mengke dipun turunaken melalui Jibril dhateng Kanjeng Muhammad dangune sampai 23 tahun. Wa nazala bi Jibril bi amrillah ala rasulihi alaihi wasallam mufarraqan haladan bisahakan. Fi nahwi salasi wa isrin mengumpamakan dari 23 tahun. Diumpamakan dengan 23 tahun. Jadi turunnya Al-Quran kuwi mulai sangka Loh Mahfud blek langsung ceblok Loh Mahfud. Loh Mahfud yang Baitul Izzah niku ya blek saenenge Al-Quran niku wae. Cuman setelah dari Baitul dan apa dari sudah temune kawan. Dari Loh Mahfud ke Baitul Izzah itu gemblengan. Terus Baitul Izzah ke Nabi Muhammad melalui Jibril itu dipun cicil sampai 23 tahun. Wa iya utawi salatu wa isrin iku muddatul wahyi mongsone wahyu ila Rasulullah maring Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan kenapa? Karena Nabi diangkat dari Nabi mulai keturunan apa itu umur 40 tahun. Auha paring wahyu sapa Allah ilahi maring Nabi wa Nabi ku ibnu arba'ina anak umur 40 apane sanatan taune.
Wa kubidalan den pundhut sapa Nabi alaihi salam ngan salah siwasitin sangka swidak telu apane sanatan taun diitung 23 taun medune kok Baitul Izzah nang Kanjeng Nabi dipun cicil munat zaman dening Jibril melihat situasi dan kondisi. Jadi ayat sing Quran sing diturunkan secara global wonten Baitul Izzah niku dong medun Kanjeng Nabi niku dipun cicil munat zaman dipun cicil dipun sesuaikan karo kawontenan. Ayat ini diturunkan sesuai dengan kawontenan sehingga dikatakan asbabun nuzul, termasuk eneng kejadian kados dene salabah sing wong biyen nalika melarat gelem ibadah apik karo Gusti Allah jamaah sadep bareng ngono kok njaluk sugih. Akhir paring sugih kalih Allah dengan karo Kanjeng Nabi malah sugih. Karo sugih disuni zakate hasil nyambut gaene niku gak oleh. Jare muni ora zakat iki paling pajak tetep rono. Pajak ono kawan penak. Padahal niku namung napa zakat. Nah, terang sesuai kalau aturan mencapai satu nisab wajib zakat. Niku salabah akhirnya bukan turun zakat, akhirnya turun ayat sebagaimana yang disampaikan nenggone Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat ini menyindir langsung datang salabah. Jadi nalika ana umat sing kejadian menjalani perbuatan dosa, maka ayat itu diturunkan wahyu medun memberikan jawaban datang Kanjeng Nabi dalam segala permasalahan. Makanya Quran sing akeh 6.606 ayat niku wau niku dipun turunaken saking Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah niku global. Terus Baitul Izzah teng Kanjeng Nabi niku dipun didel suwene sampai 23 tahun. Keranten Nabi mulai nampi wahyu niku umur 40. Lah sehingga ngantos di usia 63 tahun Nabi wafat, maka dihitung 40 tekan swidak telu berarti 23 tahun. Wa adul kama bil qadar subhanahu nulis saat temen Al-Quran iku angzala nurah Al-Quran suratul qadar dalam mengenal qadar minus Ramadan alal khusus yang atase ketertentuan wa dal inggal tawi gitu mulun memang Quran jumlatan wahidatan minas sama bela Baitul Izzah minas sama dunya sangka langit donya nazala tumurun apa Al-Quran wa jumlatan jumlah kemblengan wa minu sangke Baitul Izzah ngoten nggih alal khusus ing atase khususe wa hadal inzal tawin di mangga Allah bainal inzalikum minal lauhil mahfuz ila Baitul Izzah minas sama'i dunya nazal al-Qur'anu jumlatan wahidatan minal lauhi ila Baitul Izzah wa nazalan tumurun iki kelawan nazalan tumurun bihi kelawan rasul Jibril bi amran perintah Allah Rasul Allah alaihi wasallam mufarraqan halih dan bisa-bisa dinahwi salah siwa isrin ing dalam sepadane umur 3 liter rasul mangsa 3 likur ing dalam mangsa 3 likur apane saben taune wa ya uta mangsa kutul wahyi suwene wahyu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dadi umurne wahyu Kanjeng Nabi niku dalam waktu 23 tahun. Di amrillah mengatakan perintah Allah ala Rasuli sallallahu alaihi wasallam mufarraqan halid dan pisahkan firnahu sallallahu sanatan wa yang berwahyi ila Rasulullah awhallahu ilaihi wa huwa induma ya Allah
Sasi sitin gimana? Allahu ta'ala wa sallallahu alaihi wa nabi wa nabiku ibnu arba'ina sanatan umur 40 tahun. Wa kubita lan den sedani sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ngan salah sitin sangka umur suida telu apane sanatan tahun. Ya umur 40 tekane telu Quran wa dikurakan Allah dengan cara munajaman dicicil, maka genaplah satu Quran itu terpenuhi selama waktu kurun 23 tahun. Ya, diarani wahyu Nabi suwene 33 tahun, mergo mulai dari Nabi 40 sampai ke kabundut niku suwene 33 tahun wahyune sepedu. Waya utawi salah suwai sesanatan iku mutadul wahyi mangsane wahyi ila Rasul kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ngan sasuwa sitin ya aku bidong dalika. Wa kadzalika kamangkono kubida kala dawuh ulama al-muhaqqiquna minas salafis salafi wal khalafi fi fadli syahr Ramadan ing dalam utaman bulan Ramadan. Kala Rasulullah sallam Ramadan ila Ramadana wal Jum'atu ila Jum'ati wa sholatu ila sholati mukaffiratun lima bainahunna. Hanya Nabi dawuh Ramadan diingi karo Ramadan sing iki. Semua diingi sampai ke semua saiki. Salat diingi sampai ke salat saiki. Iku bisa nglebur lima bainahunna, lima maring dosa bainahunna antarane salah sijine kabeh mang ida utuni patalekan tentei walau utuni walau sita sanajan tentei Iza ujtuni batakan tente ba'al tabal sesogedi Fakola Andima ya Allah Saat Ramadan diingin teko Ramadan sengkeri Saat Jumat diingin teko Jumat sengkeri Salat yang subuh mang kalau kalau duhur Iku sok lebur maring dosa antarane anak Adam yang waktu bagaimana Iza ujtuni bat kaitan akan tentoi opal tabal sesogedi sedih rasa gatot. Waqala Rasulullah sallam fi syahr Ramadan dan Ramadan wa utawi Ramadan iku syahrul sabri diarani bulan kesabaran Nabi dawuh Ramadan kuwi wulan sing ning lebete wonten istilahipun kesabaran. Diarani Ramadan kuwi akeh wong padha sabar dan diwastani wahwa syahrus sabri wa sabru sabu al jannah adapun sabar genah jawabane swarga wa qala Nabi sallallahu awaluhu takat Ramadan iku rahmatun rahmah wa awsatu antara Ramadan iku maghfiratun ngapura wa akhiru lan utawi akhire Ramadan iku ikun wa ausatu tengah Ramadan iku maghfiratun di ngapura wa akhiru itun minanar di merdekakan dari neraka wa inna Allah ta'ala yang duru fi awalatin yang dalam wa inna Allah iku yang duru ningali sapa Allah di awal dan dalam kaitannya pengimin usaha Ramadan ilal muslimin nanti ilal muslimin amareng wong Islam akeh wa manan sapan nadol ningali sapa man ilae nadol ningali sapa man sapane wong iku nadol ningali sapa Allah ilahi maring man lam yu'adzib mongko ora niksa sapa Allah ing man wa yaghfir ngapura sapa Allah maring man di akhiratan dalam akhir berapa bengi akhir wengi minus Ramadan. Atas malih Nabi dawuhna bahwa
Barang siapa fi awalihi rahmatun Ramadan ki awal rahmat tengah pangapura akhirnya kamardikan saka neraka. Sesungguhnya Allah melihat di dalam awal malam itu dari Ramadan dilihat sampai pada malam Ramadan berikutnya. Wa man nadha ilaihi lam yu'adzibhu wa yaghfir lahum fi akhir lailatin. Mardika minan nai sawan neraka wa inna Allah iku ta'ala wa iku yang mundur dengan sebab Allah di awal dalam kaitannya wengi min Ramadan ilal Ramadan falam yaghfir orang ngapura nggih ngenten wa man nadallam yadibu wal yaghfir lahum bi akhiratin min qala Jibril Rasul man sapane wong ya Rasul man sapane wong adro kang nemu Ramadan falan yaghfir ka ora ngapura lagu sapa Allah maring man abadamu bangedaken sapa ing man sapa Allah qul ngucap sira amin faqala mongko Rasulullah amin al hadisanu hadis eneng zaman napa nggih bulan Ramadan ya, bulan Ramadan ketika ada anak yang zaman itu menjumpai orang tuanya kemudian dia mendapatkan ampunan dari Allah. Nabi niku ngoro-ngoro ndonga amin sing ora ana sebab ora ana apa rumangsane sahabate Nabi kok dawuh amin. Tibae ditekani Jibril ku ndonga Kanjeng Nabi kula namung saged ndonga saged matur bahwa endi wong menjumpai kedua orang tuanya berfadli Ramadan dan dimangke ya Allah man adraka Ramadan falam yaghfir lahu abadahullah. Nabi moro-moro kok muni amin gitu. Gara-gara tekani malaikat Jibril. Jibril dawuh ngene, sapa-sapa Kanjeng Nabi kok menangi wong tuwa lorone. Ngene-ngene deh. Sapa-sapa menangi bulan Ramadan tapi kok ora dinyapura karo Gusti Allah, terus Jibril cilaka Kanjeng Nabi, cilaka. Endi yang menangi Ramadan tapi kok ora disepuro Allah dosane. Iku wong cilaka muga Allah ngabane wong iman. Akhir Nabi dawuh amin. Ya ditakon sahabat kok oman amin napa Kanjeng Nabi? Biasane jangan niku mboten nate oman amin lho, moro-moro kok oman amin nganggur. Tibae niku wonten dengane malaikat Jibril saking cintane ning Muhammad. Saking cintane ning Nabi Muhammad sampai dipun duduake sing atas ngeten niku. Fi gharihi minah syukur ndima. Amin. Al-hadisan nutu masyura'in hadis. Kultu napa yang sunnah dalika atamu kono hadis itu niataya sarah berapun gampang. Iku atas orang gampang ake asukal mahfud yang sin sebabnya sinapura fi Ramadan. Apa asal akan timbang maghfirah fi gori hali Ramadan minasu sangka bira-bira sasi. Di pengakuan bulan Ramadan itu memang sangat-sangat memudahkan seorang hamba untuk mendapatkan sebab disepuro dosane dibanding liyane saat Ramadan. Ana wong tobat dari Ramadan Allah tidak iso nolak. Allah tidak bisa menolak orang-orang yang bertobat di bulan Ramadan. Palai sama orang kelakuan ku yang yu kamu teng haramatin aling-alingi
Ku yuhramu tenaling-alingi samakan al-maghfirah pangapura fi ing dalem Ramadan ngaten nggih ala yuhramu tenaling-alingi al-maghfirah ing pangapura fi Ramadan sapa ilaman ketepo wong fahika kang apa nggih sapa ilaman kejaba wong apa hasakang ngomong Allah apa aradu mengane wong anilai sange Allah wa azimatan agung apa jaraatu kendelitu apa jaraatu dosane wong Allah pastau jaga mongkong kasong albu daing adoh wator dalan tentolak ngan babilah sangalangi Allah padahal wong kira jadi berhak untuk mendapatkan neraka bahkan dari Allah api itu menang Ramadan atau ketenanan maka Ramadan menjadi sebab diampuni yang bisa wayai wong kimang di haknya neraka saja berhak untuk masuk neraka tapi tetap dipun geret datang yoga niku wau datang ber surga niku Allah Subhanahu wa ta'ala nas'alu yang sebab kita Allah wa sallallahu alaihi wa selamat min suhti saka bendune Allah wa adzab Allah wa jami balaya sakabene pira-pira musibah Allah ya jadi Ramadan niku mang tempat kita untuk berdoa di mana doa-doa orang mukmin di Ramadan tidak ada yang pernah ditolak oleh Allah. Mulane sampai malaikat niku wau matur kanjeng Nabi upama ana wong menangi Ramadan kok susah sebelum sekarang. Niku termasuk wong sing paling cilaka Gusti, mudah-mudahan umat jenengan dipun berbahagian saking sifat ingkang kados mekaten kula wau. Jadi ana wong menangi Ramadan gak oleh pangapurane Allah lewat Ramadan iki jan wong cilaka-cilaka. Nomor loro tengah hadis wa terusane kanjeng Nabi muni amin malih ana anak sing ijek menangi wong tuwa loro tapi wong tuwa loro ora gak digedalan tumuju dateng swarga malah tumuju dateng neraka. Semoga-moga umat dengan diberkahi Gusti Nabi melok amin. Ya, sebenarnya niku karena kelebihan di balik bulan Ramadan. Lane Ramadan dan syahrul sabri. Ramadan itu bulan sabaran, di mana yuzatu firisku. Di bulan Ramadan itu bulan di mana Allah menambahkan rezeki. Contohnya biar dan kolak malih aneng kolak. Ora Ramadan tau kolak yang dipentong tenan. Kolak yang di kolak mbahmu kono. Bakul gula ke mara tuamu kok. Amen takon kolak. Tapi lah Ramadan wes ora usah ngongkon wong wedok. Kolak kaya-kaya dipun cepat. Ini fadilah Ramadan memang melebihi dari yang lain. Asalkan kula jenengan saged maksimal pun nglampahi ibadah wonten Ramadan. Sampai tenan jedot-jedote wong lek menangi Ramadan, tapi waktu Ramadan gak oleh. Ya kok iso kaya iso. Mungkin kabeh kula jenengan awal asal ngapura tetep kaya ngapa mboten. Niku wong sejarah silaka-silakane soalnya demi Ramadan muga-muga Ramadan lan ngajeng kula nanti pun Fatihah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الكرام وأزواجه وأولاده وذريته وآل بيته Hadrati Nabi sakit Ibu Mesiem Mas Siswanto Globi Pol Biani Soka Purnama Bapak Mustaqim Ibu Toyonah Bapak Deliman Nanda Virginia Suci Nurmaulidia
Ibu Anjar, Bu Jarmi, Bapak Bahar bin Karyana, Ibu Turiyah binti Sarno, Bapak Daliman. Mugi paring pangapura, paring ketabahan, sabaran, dan Allah mengangkat penyakitnya. Ilhadatul jadi Ibu Asmini, semoga cepatnya diberikan momongan, amin. Darin Stephen dimudahkan urusannya dan bisa sekolah lagi, amin. Rehan Nur Rahman, semoga kerasan di pondok pesantren, amin. Erna Yunita dimudahkan urusannya dalam pindah majikan, amin, amin, amin. Bapak Subiantoro, semoga ulang tahunnya yang ada di bumi uangnya putra uangnya toh ya. Bapak Subiantoro kok uangnya. Bapak Subiantoro, semoga uangnya yang ada di bumi putra. Kok enak bumi putra niku? Tulung Agung wis bubar. Mudah-mudahan cepatnya diberikan nggih. Mbah Parti Kebon yang meninggal dunia, mugi-mugi dipun ngapura kali Allah sedaya kelepatane dipun tampi sedaya amal kesaenane nggih. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah yukafiru mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allah ya sallallahu ya Allah ma'arahatan durubina wa abdalina. Wassalamu ala sayyidina wa dunya wa kullana sahiban wa khalifatan bi ahdina. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa lisanan zakiran wa qalban sabira wa malakan salihan ya Allah. Wassalamu wa ilman nafi'ah wa amalan maqbulah wa rizqan halalan thayyiban mubarakan wa umran tawila wa bi husnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hajatikum hajat dunya hajat akhirat. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Maka tenang semanten ingkang saged aturaken nggih. Mugi mboten khilaf soal ngantuk piyat hanya 1 jam tadi malam saya tidur jam 2 jam 3 pun tang itu jadi ngawan sio kan banget. Mungkin ada 1/4 pertanyaan mbok pilih wonten sing badhe tangkut tak mboten nggih. Alhamdulillah dipun tutup sekap semanten. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.